Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para pinisepuh dalah para kesepuhan sedaya, bapak-bapak sesepuh ulama dalah umarok, pangarsanipun Bapak Ki Wahid saking Dusari, ugi Bapak Isbahul Ulum dalah kengrayi rai sedaya, para lenggah kakung tanah putri ingkang kita mulyakaken. Siang menika kula matur nuwun dhateng masyarakat Jeddah Bandongan linangkung jamaah Masjid Al-Miftah ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka pengetan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten namung mugi-mugi matur nuwun kula dhateng masyarakat Jeddah Bandongan, matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askarun nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askal kulin nas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha manungsa. Menawi kula matur nuwun dhateng masyarakat Jeddah ingkang kleres sama-sama manungsa, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh wonten kalih tembung, setunggal Isra kaping kalih Mi'raj. Kalih tembung menika sedaya basa Arab. Mila nggenipun jelasaken ketawa isul dhateng aturan basa Arab. Isra menika menapa, Mi'raj menika menapa. Wonten kamus basa Arab dipun sebataken al-Isra'u lughatan as-sairu lailan mutlaqan. Isra menika menggah bahasa maknanipun tindak wanci dalu secara bebas. Duka sinten ingkang tindak, kapan ngenipun tindak, saking pundi dhateng pundi, nitih napa tujuanipun boten urusan. Asal wonten tiyang dalu-dalu tindak naminipun Isra. Dengan dalu-dalu saking Jeddah dumugi Plikon menika nggih Isra. Mudeng betul. Saking Plikon dumugi Salam Kancing nggih Isra. Melampah di Isra, ngojek di Isra. Berarti sedaya nate Isra gimana? Isra menggah bahasa. Kaping kalih Isra menggah istilah. Menawi Isra menggah istilah menika tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanci dalu saking Masjidil Haram Mekah dumugi Masjidil Aqsa Palestina, dipun dherekaken malaikat kalih Jibril lan Mikail. Nah jenengan len Isra tanpa penderek nggih mboten. Jenengane nginclik nggih mboten. Ngertos nginclik mboten. Terus Isra menggah istilah
tindakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wancin dalu saking Masjidil Haram Mekah tuki Masjid Aqsa Palestina kadherekaken malaikat Jibril lan Mikail kaping kalih Mi'raj. Wonten kamus bahasa Arab dipun sebataken al-mi'raj lughatan as-sulam. Midherek bahasa mi'raj menika maknanipun ondo, napa? Ondo. Terus mi'raj maknanipun ondo. Ngertos ondo mboten niku lho. Cara Banyumas Anda mau kemana silakan. Terus mi'raj ki maknane ondo. Ning maksudipun sanes andhanipun akibat saking ondo kalau sinar wonten ondo tiang saged minggah. Maka akhirnya bahasa Arab berkembang al-mi'raj wonten as-su'ud mutlaqon. Mi'raj ki maknane munggah. Bu sapa sing munggah nang endi dhuwur apa cendhek ra urusan asal ana munggah jenengane mi'raj. Munggah nang geden yo mi'raj. Panek wit kelapa deres yo mi'raj. Mi'raj menggah bahasa. Lah menawi mi'raj menggah istilah, minggahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Aqsa ngantos dugi langit sapitu nitih buruk nggih mboten niku. Numpak buruk. Ngertos buruk mboten. Iki saiki ra ono buruk. Buruk ku ibu-ibu nganggo rok buruk. Mungkin betul. Mi'raj menika minggahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keng Masjid Aqsa Palestina ngantos langit sapitu minggah ngaras mustawa sowan Gusti niku Mi'raj. Sedaya ngibadah niku dipun dawuhaken lewat wahyu. Kejawi sholat betul wahyu langsung Kanjeng Nabi dipun timbali Gusti iki Isra Mi'raj. Mila Rejab niku sasi sing hebat. Perintah Allah nglampahi sholat niku boten lewat wahyu ning langsung Allah nimbali Kanjeng lewat Isra Mi'raj. Mila wonten 3 bulan ing dawanipun dipun gandeng dening Kanjeng Nabi. Rejab, Sya'ban, Ramadan. Dawanipun dipun gandeng. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Dipun gandeng 3 bulan ingkang dawanipun pun gandeng dinamung niku Rejab, Sya'ban, Ramadan. Bab niku wonten hubungane Rejab nandur ganjaran, ruwah nyirami ganjaran, poso panen ganjaran. Jenengan kepingin benjang poso panen syaratnya Rejab kudu nandur. Mboten saged Rejab ora nandur ruwah ra nyirami kok teko-teko Ramadan kepengin panen niku panane sapa? Kapan panene benjang tanggal 21, 23, selangkung, 17, 19 bulan Ramadan jenengane Lailatul Qadar. Niku panene niku pikantuk ganjaran ageng sanget. Pingin panen Rejab kudu nandur nggih mboten. Yen nandur main apa kathah syukur ning jenengan kersa benjang tanggal 1 benjang ngapain nggih mboten.
siam tanggal 1 Rajab ganjaranipun kados siam 3 tahun. Ini arah ngaji ra ngerti. Siam tanggal kali Senin Pon nggih mboten diganjar kaya poso 2 tahun. Siam tanggal 3 nggih mboten Selasa wage nggih mboten diganjar kaya siam 1 tahun. Siam sedinten ing saklebetipun wulan Rejab salingkunipun tanggal 1 kali 3 diganjar kados siam 1 wulan. Semono gedene Allah le mulyakake wong sing padha mulyakake sasi Rejab. Mila menjelang Rejab niku dipun anjuraken ngetingalaken kegembiraan, menampakkan seneng ngetokno bunga-bunga mergo tekane sasi Rejab. Mila li bunga-bunga nganggo maca selawat leres. Wonten kiai ten Purworejo ngetingalaken bingah dugihipun wulan Rejab damel syair. Sinten almarhum Simbah Kyai Haji Mahmud Pacalan Mudarjo Luwanu Purworejo. Mbah Mahmud Pacalan Mudarjo Luwanu Purworejo niku ndamel singiran ngadepi sasi Rejab damel syair. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail Asmane. Niku sing nyusun tiyang Purworejo Mbah Kyai Haji Mahmud Pacalan Mudarjo Luwanu Purworejo. Termasuk keturunan Mbah Mahmud itu almarhum Pak Ki Asyuri begitu Terasan. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi monggo tindake ing wayah bengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail Asmane. Kula nate mau singgir ngaten iki pinginane teng pundi teng daerah Banyumas. Teng Banyumas kula maca singgir ngaten iki terbange iso ngiringi daripada mudeng kula. Teng Banyumas iki jajan bisa kok Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah bengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail Asmane. Sholatu wassalamu ala Rasulillah. Sholatu wassalamu ala yasin Kanjeng Nabi katimbalan saking Mekah saking Mekah wayah wengi ing sepingan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail Asmane.
Isra Nabi munggah ayunan hingga priksa jenab dibarek pengiran Teplangeran paring fardu atas nabi limo pada seket fardu do merekam betul bang direkam dong pujian gitu ngetokno bunga-bunga tekane bulan Rejab niku Pak Guru sewu guru tiga roh isi kata rahmatullah rahmate Gusti jim isi kata jurmul ngabdi dosane kawula terakhir bak singkatan birrullah kebagusane Gusti dadi sing loro apik sing siji ana roe rahmatullah gematine Gusti nomor kali jim jurmul ngabdi dosane kawula nomor 3 birrullah kebagusane Gusti dosane kawula diubengi gematine Allah lan kebagusane Gusti suwi-suwi dosane dhewe mumet wong diubengi kebagusan karo diubengi rahmat apa maknane ing wulan Rejab niki dosa-dosa dadi ngapura dening Gusti dengan kata syukur datang Allah alhamdulillah menangis sasi Rejab gimana Rejab nandur ganjaran le nandur terus pundi Nabi paring itu tanggal setunggal dumugi tanggal sedoso saben dinten maos subhanal hayyil qayyum dinten ping 100 maos kali melampah kenging dipun cicil kenging dalu kenging siang kenging tanggal setunggal dumugi sedoso maos subhanal hayyil qayyum iku bentuk lenandur mangke tanggal 11 dumugi tanggal kali doso saben dinten maos subhanal ahadis somad ping 100 mangke tanggal 21 Rejab dumugi 3 doso maos subhanar raufir rahim sedinten ping 100 iki nek ora ngaji ra ngerti ora ngaji kan ra maca apa-apa gitu dipun emut nggih benjang Jumat akhir Rejab niki wonten kalimat ing perlu jenengan maos iki dawuhipun Kanjeng Nabi Jumat akhir Rejab niku jenengan maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah anggenipun maos wonten ing tengah-tengah khutbah Jumat nah jenengan derek Jumatan mangke tengah-tengah khutbah ingkang khutbah ingkang muadzin maos selawat nggih mboten lajeng sing khutbah niku ngaso jenengan maos Ahmadu Rasulullah Muhammadur ning le maos kalih cerumi-cerumi ning mboten bareng maos cerumi-cerumi nggih mboten
maosipun kaping 3 gangsal menawi boten nyandak sak nyandake tiang-tiang putri ingkang boten derek Jumatan Jumat akhir Recep benjang kula suwun do kempal lenggah wonten griya-griya sing caket masjid napa teng mriki mangke mireng adzan nggih lajeng tengah-tengah adzan niku do maos teng niku upami tiyang putri badhe derek Jumatan nggih kenging boten napa-napa tiyang putri ing samun Jumatan boten perlu mangsuli salat zuhur ngoten niku lho pomo sok Jumat akhir nangkone dianake napa tendani do Jumatan kenging boten napa-napa kok jenengan tengah-tengah khutbah maos Ahmadu Rasulullah Muhammad Rasulullah tuki Jumat Recep akhir sing taun ngarep lancar rezekine mila Ahmadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah niku menjelang Jumat akhir kula anjuraken damel pujian minangka ngemutaken nggih mboten Ahmadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Ahmadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Ahmadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Ahmadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Ahmadu Rasulullah anggenipun maos sing ngajeng Ahmadur boten Ahmadur boten menawi wingking Muhammadur boten sing ngajeng Ahmadur boten Muhammadur kok ngoten niku ghairu sore ora pareng ditampen mula le maca Ahmadur boten Ahmadur boten Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah ingin wingking Muhammadur sing ngajeng Ahmadu niku niki ngamaliyah Recep niki bentuk nandur ganjaran niki malah nate setunggal wekdal Kanjeng Nabi tindakan ing wulan Recep dipun derekaken sahabat Sauban lajeng Kanjeng Nabi miyos wonten caket kuburan Nabi menika kendel wonten kuburan niku lajeng Nabi ndonga sahabat Sauban matur terus pundi Nabi ngendika Sauban iki sing nang kuburan iki duwe dosa disiksa dening Allah tak dongakno Nabi ngendika Sauban iku upama sing nang kuburan sing disiksa kuwi biyen iki urip sasi Recep
gelem poso raketan mung sedina ora bakal disiksa nang alam kubur. Mila penting banget poso Rejab iki mboten. Mugi-mugi do saged nglampahi Allahumma injak niku nggih ngapain nggih siam tanggal setunggal Rejab diganjar kados siam 3 tanggal kalih kados siam kalih tanggal 3 kados siam setunggal tahun ngapain di Senin Pon Selasa pagi sareng ngapain Senin Pon Selasa ngapain Senin Pon ayo Senin Pon Selasa pagi ngapain Senin Pon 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 Senin Pon Selasa pagi. Nuwun sewu mbok menawi mangke jenengan kondur nang dalem ana sing takon piye mau kiai ini berjalan ngaji jawaban ngapain praktis nggih mboten mudeng mboten dengar mboten niku ana sing takon terus jawaban ngapain Senin apa pun terus ke cewek ini orang ngaji orang ngerti kok mila ngaji niku penting menawi saged ngaji niku saben dinten menawi saged sakilen Semarang Wetan Kendal wonten tiyang sak kecamatan saben dina ngaji kabeh namine kecamatan Kaliwungu tiang Kaliwungu niku sak kecamatan injing do nderek jamaah subuh kabeh rata-rata mangke bar subuhan bar wiridan do ngaji ora ketan 15 menit saben dinten Kaliwungu niku ora wani pasar nek durung ngaji dhisik ora wani nang ngalas nek durung ngaji dhisik walikane kula jenengan ra wani ngaji nek ora pasar sik mudeng mboten kecamatan pundi Kaliwungu tiang-tiang cetak lagu Kaliwungu wis apal kabeh lagu Kaliwungu apal mboten ayo apal jejak Kendal Kaliwungu ayo ajar kenal artinya apal lelene mati ketutuk ayo jangkrik apal kabeh mudeng mboten wani nglirik mudeng mboten apal kabeh nuwun sewu menawi saben dinten dereng saged usaha 7 dinten sepisan padha ngaji nggih mboten niku mula pondok-pondok pesantren rata-rata gadah pengajian 7 dinten sepisan umpamipun pondok Watu Congol saben Selasa nggih mboten Tegal Rejo saben Senin nggih mboten lajeng nggih kula saben Ahad Maron Purworejo saben Rebu niku ampun ngantos kawan dosa dinten mboten ngaji nuwun sewu Kanjeng Nabi ngendika idza madha alal mukmini arba'una sobahan walam yujalisil ulama'a qasaqal buhu wajah surah alal kabair. Nabi ngendika dindi ana wong mukmin jaman 40 dina kok ora kumpul-kumpul karo kiai padha ngaji
ditibani penyakit loro saka Gusti siji atos atine loro gampang nglakoni dosa gedhe 40 dina kok ora ngaji siji atos atine ati yen kadung atos dikandani ragu diwarai ra gelem dituntun rumangsa luwih pengalaman wonten mboten wonten niku lho teko prawone ayo jajaran ngacung nuwun sewu 40 dina kok ora ngaji siji atos atine loro gampang nglakoni dosa gedhe naudzubillah min mila Kiai NU bijaksana menjelang tekane atas ati 40 dina hari ke-35 diadakan pengajian jenenge pengajian selamanya ana sing pendapat lagi ana pendapat gitu nggih mboten kula suwun sing do sregep nekani pengajian selamanya ing putri-putri sepuh-sepuh tak suwun do nekani selapanan muslimat NU sing kakung-kakung selapanan NU nggih mboten sing putri nom-nom nekani selapanan Fatayat nggih mboten aja 80 tahun daftar Fatayat supaya ngono mboten sing nom-nom nak lanang do nekani selapanan Ansor nggih mboten niku derek NU niku penting nuwun sewu bila 40 dina ora ngaji ditibani penyakit loro kula sadurunge 40 dina hari ke-35 diadakan pengajian malah nek sing wis do nderek tarekah sebulan pisan 11an nggih mboten lho 30 dina do ngaji jenenge napa maca manakib oleh barokah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir niku tiyang soleh kok diwaca manakibe temurun gematine Gusti Allah. Pramila Nabi ngendika idza dzikiros sholih nazaratir rahmah. Yen ana wong soleh disebut asmane diwaca sejarahe diwaca manakibe temurun gematine Gusti Allah. Yen Allah kadung gemati lampah sak lampah serba kebenaran nggih mboten yen Allah gemati lampah sak lampah serba kebenaran kulaan yo kebenaran adol yo regane kebenaran mergo digemateni Gusti lenandur yo kebenaran tukule yo kebenaran mergo digemateni Gusti nek Allah orang ngedun digemati kadang-kadang nanduri pari tukule suka teki mudeng betul mergo ora digemateni Gusti supaya Allah gemati sing kerep ngrungokno sejarah wong saleh sejarah wong saleh disebut jenenge berjanji panakibah niku nyebut yang saleh yang saleh niku menengan nganti disebut asmanya yang paling soleh Kanjeng Nabi linangkung jenengan ngantos nyebut asma Nabi wong ki nyebut asma gelare Nabi wae ati diparingi tentrem sing paling Gusti ki nyebut gelare durung nyebut asmane mula guru hadroh kicok nyebut gelare Kanjeng Nabi Nabi gadah gelar Habibul Qalbi kok jenengan kerep nyebut Habibul Qalbi tentrem atine disebut nggo lagu kena ya Habibul Qalbi monggo ya khairal baraya ya dicinta bil haqi rasulul hidayah ya Habibul Qalbi monggo ya khairal baraya ya dicinta bil haqi Rasulullah hidayah ya Rasulullah ya Habibullah
Isra Mi'raj niki hari ulang tahun perintah sholat. Iya betul. Simbah Haji Ahmad Abdul Haq dan Harwatu Jomo Mbah Ahmad ngendika sholat tanpa wiridan podo karo kapal tanpa penumpang. Mbah Ahmad Abdul Jomo ngendika betul. Senajan kapale gedhe kosong rano penumpangi nang segara kena ngombak goyang ditumpaki ora tenang. Mula wong salat nek ora wiridan kon tenang khusuk angel. Wiridan ki ndadekno khusuk wong penumpangi. Malah grab tanpa penumpang ra entuk duit. Mudeng mboten niku. Mula penumpang ki penting. Mudeng mboten. Niki kula tiyang Bandung kan duwe singiran salat sunat ojo nganti ketinggalan nunggu imam sinambi puji-pujian imam rawuh dikamati banjur salat kapal tanpa penumpang. Mila senajan kapal gede ning ora ana penumpange nang segara kena ngombak goyang ditumpaki ora tenang. Mila menawi jenengan boten nate wiridan salate kon khusuk angel nggih. Supaya khusuk wiridan supaya ajeng wiridane
nganggo guru jenenge Toreko. Nggih mboten. Badhe nderek Toreko Sadilia tengen Gus Kali waktu Congol monggo. Nggih mboten. Badhe nderek Qadiriyah Mbah Mail Sempu gini-gini Pak Lukman saking putra Mas Ulung. Nggih mboten. Monggo. Ajeng nderek Naksabandia tengen Mbah Misbah Citran Bandongan saniki Pak Hasim. Nggih mboten. Monggo. Mula Toreko ki werna-werna. Ono Qadiriyah, ono Satoria, ono Naksabandia, ono Sadilia, ono Tijaniyah. Sing ora ono ki Dendengiyah, Ngeyeliyah, ki mboten. Suwi-suwi Koclokiyah. Mudeng mboten Bapak. Genah mboten itu. Teng tanah Jawa niki Pak Gunung Sewu sing paling kendel banget nantang londo kuwi santri sing wis toreko. Sing paling kendel nantang londo santri sing wis toreko. Wonten santri sing wis toreko lahir wonten dusun Tegalrejo, kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Santri kalau asmanipun Antawirya, sinten? Mondok teng Tegalsari Jetis Ponorogo. Dadi santrine Mbah Ki Haji Hasan Besari. Mondok teng santren Bagelen Purworejo. Ngaji tafsir Jalalain dateng Mbah Ki Haji Baidowi santren Bagelen Purworejo. Ingin semare wonten Dudikan Bantul Yogyakarta. Antawirya kalau ngaji ilmu Torikoh dateng Mbah Ki Haji Taftazani Kartosuro. Napa Torikoh Satoria kados Mbah Ki Imam Pura Purworejo, kados Mbah Ki Zen Maron Purworejo. Antawirya ngaji ilmu gembrengan, ilmu kanoragan, ilmune banser, ilmune pagar nusa, ilmune polisi tengen Mbah Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ngaji ilmu gemblengan bangsane Muntal Gotri bareng niku. Prem Peto Kayu Stigi nggih mboten niku. Dateng sinten Mbah Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Antawirya menika Bu sedo dipun sarekaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantelosari. Samonate dumugi Pantelosari, kula sampun. Ikan kerapu di Pantelosari paling enak se-Indonesia. Kata anak-anak muda, konon Pantelosari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi. Ketemu di situ untuk memadu janji, tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji, pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng banget. Antawirya menika oleh pemerintah namanya dijadikan nama kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Bleburan. Bahkan oleh pemerintah Antawirya niku namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Antawirya patunge numpak jaran nganggo jubah serbanan ana kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sangisor patung ana tulisane Turangga Tinitihan Sesekare Bawana. Antawirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Sejarah niku santri ahli Toreko. Asmane asli Antawirya, asmane santri Mustahar, asmane Kiai Abdul Hamid, asma masyhure Pangeran Diponegoro. Dini asmane komplit Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati
ing alaga Sayyidin Panotokomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apa? Mbok menawi wonten ing badhe ngrekam kula wangsuli. Lho Diponegoro niku tiyang saleh disebut asmane temurun rahmate Gusti Mbah Mat Watujongo ngendika omah-omah kok gelem masang gambar Diponegoro aman selamat. Mbah Mat Watujongo ngendika dalemipun Mbah Mat Watujongo ana gambare Diponegoro numpak jaran nganggo jubah serbanan ana krisik dalemi Gus Nali Watujongo ana gambar Diponegoro. Kula nderek Mbah Mat Watujongo griya kula tak pasang gambar Diponegoro, kantor pondok tak pasang gambar Diponegoro, kantor SMP, SMK, MT, SMA, kampus tak pasang gambar Diponegoro. Dengan masang sapa ayo kok masang Nafaul Bahru diganti Diponegoro mudeng bener. Keturunan Diponegoro banyak menjadi ulama besar. Di antaranya Simbah Kiai Abdul Malik Kedung Parok Sukaraja Banyumas Mursyid Barekoh Naksabandia. Di antaranya Simbah Kiai Badrul Sholeh Arif Purwastri Kediri. Di antaranya Simbah Kiai Vikram Abdullah Bedulungan Semarang Mursyid Barekoh Qadiriyah dan masih banyak lagi. Wonten sing rekam boten? Kula wangsuli asma Diponegoro. Wonten sing rekam? Ana sing rekam boten? HP pun siap 86 nggih. Nggih. Kula wangsuli asma Diponegoro komplit nggih. Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas kula wangsuli nggih. Pun siap HP nggih. Kiai Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing ngalaga Sayyidin Panotokomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apa? Paling mau Gua Selarong tok. Pramila menawi jenengan kersa tindak dhateng Kota Magelang mresani kamaripun Diponegoro wonten kantor Ekskarsidenan Gedu, sekarang namanya Bakor Lowil 2 Jateng, dekat bekas kantor BPKRI pertama. Diponegoro gadah tilaran 3. Kula sampun ningali langsung wonten Karsidenan Gedu niku. Tilaran Diponegoro 3 sepisan Quran, kaping kalih tasbih, kaping 3 kitab pondok pesantren judulipun Fathul Qorib. Itu peninggalan Diponegoro. Tilaran pertama Quran. Lah kok Quran? Diponegoro tiyang Islam. Tilaran kaping kalih tasbih. Lah kok tasbih? Diponegoro ahli zikir malah tarekoh. Almarhum Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta, mengatakan Diponegoro tokoh tarekoh. Tilaran kaping 3 kitab Fathul Qorib, kitab pondok pesantren. Diponegoro santri pondok bermadhab Syafi'i. Trawahe 20 rakaat, subuhane nganggo kunut, Jumatane adane loro, salate nggo usoli, bar salat wiridan. Lho nggih betul. Bar salat wiridan, sadurunge salat puji-pujian. Yen ruwah sadranan nggih mboten do nyadran. Malah cara Bandung kan tambahin nanggap kubro siswa. Do nyanyi bareng-bareng. Anake wong tani omahe nang pinggir kali lho bareng ayo. Sapa lagi? Do misol itu nggih betul. Mboten. Iki sejarah niki. Jadi sing paling kendel nantang londo ki santri sing wis tarekoh. Dereng wonten setengah tahun Profesor Martin saking Belanda berpidato ceramah di kampus Gajah Mada. Profesor Martin mengatakan dulu itu Belanda paling takut dengan santri yang sudah tarekoh.
sejarah. Diponegoro menghimpun kekuatan perang musuh Londo gangsal tahun 1880. Senajan mung gangsal tahun bikin pusing pemerintah Hindia Belanda. Uang kas pemerintah Hindia Belanda habis. Belanda punya hutang luar negeri gara-gara menghadapi Pangeran Diponegoro. Sejarah. Belum ada jenengan dodere toreko niki gegesan tilarane kesepuan-kesepuan Jawa zaman kuno nggih mboten niki termasuk apa Pangeran Diponegoro kula anjuraken do masang gambare Diponegoro pados tepeken kathah nggih mboten sing sakian kathah gambar napa Pangeran Diponegoro numpak jaran nganggo jubah serbanan ana kerise nggih mboten dipun nggih timbang masang apa? Masang nafas ubah genti Diponegoro sejarah mila iki penting tiang soleh diwaos sejarah disebut asmane temurun rahmate Gusti. Tiang soleh ini termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani. Niku wayah dalem Kanjeng Nabi Syekh Abdul Qadir. Kang Rama asmanipun Sayyid Abu Sholeh Jangki Dausab. Kang ibu asma Syarifah Fatimah. Syekh Abdul Qadir menika lahir malam setunggal bulan Ramadan. Menjelang lahir Kang Rama Sayyid Abu Sholeh dalu-dalu nyumpeno pinanggih Kanjeng Nabi. Nabi ngendika, "Putuku Abu Sholeh, kowe diparingi anak lanang dening Gusti." Nabi sing ngendika teng impen kono. Anakmu kang bakal lahir kuwi anakku dhewe, kekasihku lan kekasih Gusti. Dawuh Kanjeng Nabi. Derajate anakmu dibanding para wali-wali kaya derajatku dibanding para nabi-nabi. Sinar mek subuh lahir jaler saestu cocok karo teng impen. Nuwun sewu yang cedak saiki wonten kapan gadah garwa ngandhut sepuh biasane selak kepengin ngerti lanang apa wedok iki mboten. Menawi sakniki gampil wonten USG lewat dokter riyen dari wonten USG lajeng do takon dukun-dukun bayi. Mergo dukun bayi iki duwe ilmu titen babagan babaran. Takon pro dukun bayi, "Mbok, bojoku weten tuwa meh babaran lanang apa wedok, Mbok?" Dukune kondo, "Gre bojomu wetenge lonjong apa buntut?" Piye to, Mbok? Ngene sing wis-wis, nek wong ngandhut kok wetenge lonjong, biasane anake lanang. Nek buntut wedok, nek lonjong lanang. Mergo wong lanang ana lonjongane iki. Mudeng bener. Lho lonjongan iki penting niku jumen interes kepentingan kemanusiaan. Mulih tekan omah nyawang bojone gitu nglekar nang ngambek lonjong buntut. Suwi-suwi judeg kadang-kadang ketok lonjong, kadang-kadang ketok buntut nggih mboten. Takon dukun bayi liyane. Mbok, bojoku weten wong babagan lanang kok wedok, Mbok. Dukune kondo gre bojomu kemprok porsi anggone. Piye to, Mbok? Dukune kondo ngene sing wis-wis nek wong ngandhut kok bola-bali Jakarta, bola-bali ngilu, bola-bali nang kula, bola-bali ganti klambi. Sing wis-wis anake wedok, mergo akeh wong wedok ki resikan. Tapi nek bojomu kemprok lanang. Mergo akeh wong lanang kuwi kemprok. Nuwun sewu. Kemproe wong lanang ora iso ditutupi gitu. Wong kula sempat piyambak wonten tiyang gadah griya. Griyane sae masang tanggalan kalender ana gambare Mbah Kyai, kober-kobere cantele kanthong jajal dhewe. Wong kula sempat piyambak. Mudeng. Kemproe wong lanang iso ditutupi. Tapi ramane Syekh Abdul Qadir menika
preso menaikkan putra jalur orang seorang bayi saking Kanjeng Nabi lahir menjelang subuh sinaran subuh dumugi duha zuhur asar bayi Abdul Qadir kalau sak dangunipun wulan Ramadan bertahun-tahun menawi siang boten kersa nusu dateng ke ibu apa maknane Syekh Abdul Qadir kawin alit iki wis poso bayi wis poso Syekh Abdul Qadir jae ini kita ana bayi poso jedak ana bayi 50 tahun ora poso malah awan-awan nusu ae sebuah pengalaman nusu niku mudeng boten ini Syekh Abdul Qadir niku 6 tahun hafal Quran. Syekh Abdul 6 tahun hafal Quran. Kulo pun 70 tahun hafal wal nasri wal bilas nggih nek surat sing dawa Ali Imran Wadduha sing nggih ora hafal Baqarah ya ora hafal apalagi sing jeda-jeda wal nasri fala binas ila Quraisy apa nek sing dawa ora hafal mula riyen wonten dongeng wonten santri pondok Naritiko didamel Mbah Kiai jeneng surat Quran kabeh sing loro surat sing pendek-pendek sing siji surat sing dawa jenengane surat Ali Imran surat itu Mbah Kiai ndang jenengmu sapa kula ngasri Pak jeneng surat kowe jenengane ngasri kudu hafal surat wal ngasri wong jenengane ngasri hafal Pak Kiai jar diwaca hafal wong cendak banget Bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana fi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Pak Kiai ngendika kowe jenengane santri sembodo jenengane ngasri apal surat wal asri aku seneng duwe santri sembodo kowe lah kowe sapa jenenge kula Falaki Pak Kiai jeneng surat meneh kowe jenengane Falaki kudu apal surat al falak apal Pak jar diwaca apal cedak banget Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Pak yang ngendika kowe jenengane santri gentleman jenengane Falaki apal surat al-falaq akhirnya sing cara betul jenengane niku Imran surat itu banget tidak Mbah Kiai jenengmu sapa meneng wae lawan jawab kuwatir kok maca surat Ali Imran betul sapa jenengmu meneng wae sapa ta jenengmu akhire ngaku Pak Kiai kula pancen namine Imran ning parabane guru akhire kok maca guru utek Imran iku ngene mudeng betul mulu paraban ki penting ada jalan keluar dipenegorokan sing kondang asma paraban asma aslinya kelompok sing gede Altawirya nggih betul mulu paraban ki penting ada jalan keluar akhirnya kon maca kulhu bila zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng wonten sahabat menawi ngimami salat niku bar Fatihah maghrib isya subuh bar Fatihah rakaat sepisan rakaat pengkali ora tau ganti-ganti surat Ikhlas putus pirang-pirang ulang sebagian makmume matur Kanjeng Nabi niku menawi ngimami bar Fatihah niku boten nate gantos-gantos surat Ikhlas terus pun pinter-pinter ulang apa iyo inggih dilalah imam kalau sowan Kanjeng Nabi ndamu apa bener gue nek ngimami jare bar Fatihah surat Al-Fatihah ganti-ganti surat Ikhlas terus inggih Kanjeng Nabi maksudmu apa Nabi saya sangat mencintai surat Ikhlas saking cintanya saya kepada surat Ikhlas saya baca terus di dalam maupun di luar sholat akhir pun Kanjeng Nabi boten nyalahaken tiyang niku malah Nabi ngendika ping 3 sodakta bener kowe malah ngono Kanjeng Nabi malah Nabi nambahi pangandikan
hubbuka lil ikhlas al ikhlas yudkhilukal jannah. Nabi ngendika anggonmu mencintai surat ikhlas nganti kok waca bola-bali surat ikhlas bisa mlebokno kowe nang swarga. Nabi ngendika pramila menawa kiai ngimami bar Fatihah surate ra ganti-ganti aja daru-aru kok malah go bedhekan mesti guru jebul ngawur dulu. Kadang-kadang lek makmum ganti kalau ngkur meneh. Islam itu jembar sing ngalim pinter kanggo sing kudu sak mampune kanggo sing penting istiqomah. Kalau pamit dengan rapat surat-surat betul apa sak mampune apale kulhu falak binas kerep diwaca lebok nek swarga. Islam itu jembar sing ngalim pinter kanggo sing kudu sak mampune ya kanggo sing penting istiqomah. Terus sregep jamaah, sregep ngaji, sregep wiridan, sregep maca selawat. Nggih bener. Selawat orang kudu bahasa Arab. Selawat basa Jawa kene wonten selawat Jawa karanganipun Mbah Ahmad Watu Cono. Saged dari selawat kanggo basa Jawa Mbah Ahmad sing arep kanthi nyebut asma Allah selawat salam katur Kanjeng Nabi sahabat lan kawula warga Nabi suci monggo kanthi nyebut asma Allah selawat salam katur Kanjeng Nabi sahabat lan warga Nabi suci kanthi nyebut asma Allah selawat salam katur Kanjeng Nabi sahabat lan kawula warga Nabi suci burung pas ini jajan alam kanthi nyebut asma Allah katur sik latihan meneh hadirah ngasuse itu bareng-bareng direkam niki selawat karanganipun Mbah Ahmad Watu Cono basa Jawa nggih kanthi nyebut asma Allah selawat salam katur Kanjeng Nabi sahabat lan kawula warga Nabi suci kanthi nyebut asma Allah selawat salam katur Kanjeng Nabi sahabat lan kawula warga Nabi suci apa selawat Jawa ngekeng donga Jawa ngekeng Simbah Haji Idris Marzuki Lirboyo ngendika kowe iki nek nampa donga Jawa saka kiai-kiai sing mantep Mbah Idris Lirboyo ngendika karo kamu tak kae kiai-kiai donga Jawa ora ngarang dhewe. Mbah Idris ngendika kae kiai-kiai donga Jawa kae ijazah saka para wali kae donga Jawa ya ora ngarang dhewe. Wali ijazah saka Nabi Khidir. Nabi Khidir nganti saiki isih sugeng menguasai bahasa seluruh dunia. Nabi Khidir bahasa apa wae iso, bahasa Madura, bahasa Sunda, bahasa India iso. Nabi Khidir yang ketemu wali saka tanah Jawa ngijazahi nganggo donga Jawa. Ketemu wali saka India ya nganggo bahasa India, bahasane Saruhan lan liyane. Mudeng betul. Ketemu wali saka Amerika nganggo bahasane Michael Jackson. Mudeng betul. Mula ana donga Jawa saking Mbah Dalhar. Cok kula waca Mbah Dalhar niku termasuk kiai ing asring pinanggih Nabi Khidir alaihi salam. Syekh Mahmud Cilbon niku nyusun kitab
nerangno kiai-kiai nang tanah Jawa sing cok ketemu Nabi Khidir, di antaranya Mbah Dalhar Watu Cono. Kulo donga saka Mbah Dalhar niku donga Jawa. Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat. Allahumma ubat muga-muga pinaringan slamet. Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat. Allahumma ubat muga-muga pinaringan slamet. Allahumma kita pilih suci bebek suci meri. Allahumma kita pilih suci sapi suci meri. Kok kula tingali wonten petugas infak pun monggo dipun terasaken nggih. Mumpun apa? Monggo kaya ten putih petugas infak monggo mau selamat kali do ngobati penyakit gitu. Ring ngobati nyontoh Kanjeng Nabi. Nabi ngendika dawu mardokum bisadaqah. Obatono penyakitmu nganggo sedekah, nganggo infak. Para mila menawi mas salat mangke nggih niki ana petugas infak mumpun jenengan ngisi infak. Niatono ngobati penyakit mangke kondol pengajian saras kabeh. Tapi nek lek ngisi sithik obat sing murah. Rasanya diaper, biar cak motor mabur, ini betul. Mudeng betul. Selawatnya, selawat sing tidak terjadi salah paham. Sallallahu, monggo, gitu, saran-saran, monggo, jom isi infak. Sallallahu Rabbuna, monggo, ala nuril hudim, Ahmad al-Mustafa. Sayyidil mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mu'minin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin sayyidil mursalin sayyidil mursalin tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil bahri ya Allah bi ahlil bahri ya Allah monggo sallallahu rabbuna ala nuril mu'minin Sayyidil mursalin Sayyidil mursalin Eling-eling kita sami anak murid Syekh Abdul Qadir monggo nyuwun pangapura lantaran Syekh Abdul Qadir lantaran Syekh Abdul Qadir sallallahu
mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi ngraos sedaya paringono jembar rezeki. Gampil urusanipun, sinembadan penyuwunipun, istiqomah ibadahipun, sirat waras badanipun, kabul kajatipun, ical rentenipun, soleh solehah putra wayahipun. Mekaten sedaya kalebatan pangapunten hadana wa iyyakum ajmain. Monggo kita tungani lan kumpulin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li kalimati sultanik. Wa maghfir lana dzunubana khotoyana kullaha wa dzunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa dzunuba kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha hadhihi qaryatan cedak wa hawaliha ma'muratan bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal wa kathratil jamaah wa talamid wal arzak wal istiqomah was sihah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalebatan lan pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.